Salah kata sering terucap, salah sikap sering terungkap, salah paham sangatlah kerap. Tetapi kembali fitrah akan selalu kuharap. Selamat Lebaran ya Mbak. Mohon maaf lahir batin. Salahku, salahmu. Salahmu, salahku. Muga dina iki dadi bener kabeh ya, Le. Kosong-kosong ya Mbak. Iya. Kira mak jajan sih. Lah jajanane Lebaran di Mbak. Lah iki akeh no. Mak amor apa-apa. Iki genah daganganmu no. Iya, aku dong sempet belanja jajanan Lebaran kok, Le. Ndang jipuo. Lah Mbak, tidak mbok hitung. Ora gratis. Wis ora Mbak, tur aku wis bosen karo jajananmu iki kok Mbak. Wis nek no. Ya, pitrae. Makasih ya Mbak. Tolong aku ra sida maem jajananmu. Bilang apa? Nek aku maem jajananmu, mesti sing mbok pitrahke sing 2000-an kuwi. Kok yang ngerti wae to. Bila kata merakai dusta, bila hati penuh prasangka, bila langkah menoreh luka, mohon dibuka pintu maafnya. Ya Le, ndak buka korining pangapura ya Le. Semono uga bapak minangka wong tuwa kadang kala uga ana kital kitule rembug rusa grusuning pandakwa padang petenging polat lika-likuning tumindak pun Rama uga njaluk jembaring dadamu longgaring atimu lebura dosa ing Kang Fitri saiki ya Le. Kok dawa meni artine apa, Pak? Kok tak genahke. Wis sungkem karo Pak Bugang apa ora? Salah kata sering terucap, salah sikap sering terungkap, salah paham sangatlah kerap. Tetapi kembali fitrah akan selalu kuharap. Selamat Lebaran nggih Pak Dul, Bu Mami. Mohon maaf lahir batin. Iya Le, podo-podo. Mami yo maaf lahir batin ya Le. Pi, dijawab toh. Saiki bocah lho serak kesel sing dodok. Hatiku terharu krungu kata-katane Jolodot. Iya Le. Pak Pitul ya njaluk maaf ngapura ya Le ya. Lebaran iki Pak Dul ora iso ngek pitrah kowe. Raketang 2000 mosok mboten saged, Pak. Mami wae nyosi mitraine. Matur nuwun nggih Bu Mami. Ya. Ibu Bengtot. Mas. Saya sadar sering berbuat salah. Maafkanlah salahku dengan penuh kesadaran. Iya Le, dengan penuh kesadaran tak maafke kabeh salahmu nang aku. Semono uga aku minangka wong tuwa uga ana kital kitule rembug. Nggih. Osek urung rampung bareng kok. Tekan endi iki mau? Kital kitule. Kital kitule rembug. Grusa grusuning pandakwa. Padang petenging polat, lika-likuning tumindak. Aku minangka wong tuwa uga njaluk jembaring Dadamu. ya dadamu longgaring Atimu. ya atimu lebura dosa ing Kang Fitri saiki ya Le. Selbos suwe kok. Ayo nggur ngempet suwe sedilo kok masa ora kanthi lho.
sungkem kuwi yen saya suwe, saya bermutu le. Bermutu meneh nek fitrahe ndang didum. Dah. Mau ki wis tak cepake iki. Kita gitu le rembuk. Grusa-grusune Pandhawa. Ya. Bocah loro. Aku njaluk jembare Dadamu, longgare atimu. mong 10.000 didum kowe karo aku. Sama-sama. Dari kecil hingga remaja, kita sering berbuat dosa. Dari remaja hingga dewasa, kita terus menambah dosa. Dari dewasa hingga tua, kita tetap penghasil dosa. Dari tua hingga tiada, kita masih tinggalkan dosa. Dan satu cara untuk mengurangi dosa-dosa kita adalah dengan cara nyuwun pangapunten. Sama-sama. Jawabnya aku sama-sama ya, Mas. Singkat padat jelas. Oh iya, le, ki dimaem iki jajanane. Nggih, Pak, siap. Dot, lho, ana roti kuping gajah iki, Ndang. Dicicipi, Ndang. Pak, lo wis kakean roti kok, Pak. Nek boten keberatan to, Pak. Ki langsung ke pembagian royalti lebaran mawon, Pak. Sing santai. Oh, fitrah to. Syukur menawi paham. Oh iya. Ya wis tunggu delok ya. Tunggu delok. Aja sini ngono, Dot. Nek ora ndang tas-tas lak kesuwen, Mas. Selak kesusul liyane. Kan iso basa-basi mangan jajanane kuwi sik. Mas, jajananku sesuk-sesuk iso. Nek fitrah guru dina iki tok, Mas. Mula awak iki fokus nang fitrah sik wae. Fokus lebaran ya njaluk ngapura. Ora malah golek mitra. Kuwi fokus utama, Mas. Jelas dan pasti. Nek fokus kedua, iki fokus golek fitrah. Iki setahun pisan lho, Mas. Ya, Dot. Fitrahe Pak No ora berupa duit. Yo, di sarung. Jalo, Dot. Ki Pandra. Wah, boten saged dikantongi lho, Pak. Lho, kuwi iso dienggo ibadah le. Kayak ngene, sarung kuwi regane iki sudah 1000 lho le. Daripada kowe tak fitrahi mung 10.000, paling banter 20.000. Ya mending sarung kuwi to, iya to? Wah, matur nuwun sangat lho, Pak. Timbang itu mbah sarung to, Pak. Mendingan sudah ewune niku diparingi wujudan mawon, Pak. Jadi saged dikantongi. Pikiranmu mung pitrah tok, Dot. Lanjut. Enggak, Pak. Iya. Mau semubeng to, Mas? Lagi nilai Pak Ano. Mubengne yo. Ya engko sik to. Aku meh sungkem karo Pak Dibugang sik. Kowe entuk fitrah karo bapakmu piro, Jo? Alah. 10.000 dibagi karo Supra. Ya lumayan. Wah. Wis dok ning kene ta iki mau. Ajeng sungkem kok, Pak. Oh, iya. Kene, mapan kene. Salah kata sering terucap. Salah sikap sering terungkap. Salah paham sangatlah kerap. Tetapi kembali fitrah akan selalu kuharap. Selamat lebaran yo, Pak Bugang. Mohon maaf lahir batin. Ya, sama-sama ya, Dot. Semono aku minangka wong tuwa kadang kala ya ana Kita pitule. rembug grusa-grusuning
Pandhawa padhang petenging polat lika-likune tumindak. Aku minangka wong tuwa njaluk jembaring dadamu longgaring atimu muga lebura dosa ing Kang Fitri. Yang terakhir baleni Pak. Lebura dosa ing Kang Fitri. Lebura dosa ing Kang Fitri. Kono dadi mamam kono. Nggih deh, Sun. Ayo kowe ganti Dra. Dari kecil hingga remaja, kita sering berbuat dosa. Dari remaja hingga dewasa, kita terus menambah dosa. Dari dewasa hingga masa tua, kita tetap penghasil dosa. Dari tua hingga tiada, kita masih tinggalkan dosa. Dan satu cara untuk mengurangi dosa-dosa kita adalah dengan cara nyuwun pangapunten. Yo tak pangapurani. Semono uga aku minangka wong tuwa sok uga ana Kita kitule. rembug grusa-grusuning Pandhawa padhang petenging polat lika-likune tumindak. Aku minangka wong tuwa njaluk jembaring Dadamu, longgaring atimu, muga linebura dosa ing Kang Fitri. Kang Fitri. Baik kana, ndang dimaem jajane. Nggih deh, Sun. royalti lebarane pun anteng dereng Pak. Royalti apa ta, Dad? Lah pitrai lho Pak. Masa ora paham. Oh iya ya. Aduh, tak kayak ngendi ya mau. Wis tak siapke iki. Kita kitule. Grusa grusune. Lika likune. Nah, iki fitrahe kok gone Pak Dibugang. Loh. Lah paijo kali Supra 5.000-an lho Pak. Sok kula kali Mas Andra dibedakne. Kita kitule. Nya iki, nek ndi gorene? Nya. Tumcah loro. Matur nuwun nggih Pak. Royalti lebarane mugi-mugi mendapatkan kelimpahan rezeki yang sangat banyak di kemudian hari. Kemudian Kang Fitri. Royalti. Tak dongakne, muga-muga dadi bocah sing soleh. Amin. Bocah-bocah iki le nganggo kata-kata kok ya apik men ya. Ngajari sapa ya, Bu? Sing genah ya, sing ngajari dudu bogang, Pak. Kowe iki foto-foto karo Bogang Cik Sensi to, Bu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gini. Wah, iki lagi wae tak rasani. Warga kesayanganku kok durung ketok irunge. Niki sekecane kali sinten riyin? Apane? Lho, dipun to. Nggih, lebarane niku lho, Bu. Ya karo Bu RT sik ku lho wong sing lingguhe cedhak. Oh, ngaten nggih sae. Nek menurut kula saene niku kalian jenengan riyen kok, Pak. Jenengan kan kepala rumah tanggane to. Nyun sewu, Bu. Geser riyen. Monggo, Mas. Pak RT ingkang kula hormati. Kula minangka warga ngaturaken sugeng riyadi menawi wonten kita kituling rembug grusa-grusuning Pandhawa padhang petenging polat lika-likuning tumindak kula nyuwun jembara dadane longgarno atine muga lebura dosa ing Kang Fitri.
Oke. Lah kok oke tok to, Pak? Loh, angger oke ora wis beres kabeh to, Kang. Oh, ngaten nggih. Bu RT. Oke. Lah wong dereng menyampaikan kata-kata hari ini kok pun oke lho, Bu. Wis dianggep beres ngono wae lho, Kang. Wah, nggih boten saged lho, Bu. Wong jenenge wong sungkem niku kuwi unek-uneke ati. Aku jane males sih, Kang. Alah, engko toh. Bu RT Sugeng Riyadi, kula ngaturaken menawi wonten Kituling rembug. grusa-grusuning pandakwa, padang petenging polat, lika-likuning tumindak. Kula nyuwun jembarno dadane, longgarno atine. Mugi lebura dosa ing Kang Fitri. Cobi dibaleni sing terakhir. Muga lebura dosa ing Kang Fitri. Wah, itu baru muridku. Bila kata merangkai dusta, bila hati penuh prasangka, bila langkah menoreh luka, mohon dibuka pintu maafnya. Saya sadar sering berbuat salah. Maafkanlah saya dengan penuh kesadaran. Tak wangsuli bareng ya. Yo kabeh salahmu wis tak ngapura. Semono uga aku minangka wong tuwa ya Ampun nganggo kital-kidul lho, Pak. kita kidul. Ya intine Pak Kliwon njaluk pangapura lahir tumusing batin. Kok sepi men toh? Kang, Kang. Kang. Woi, Kang. Oh, Kang. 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 Wah. Endi? Kang. Kang. Assalamualaikum, Kang. Semanten ugi kula masna menawi kula wonten Kituling. rembug Grusa-grusune. pandakwa Padang petenge. polat Lika-likune. tumindak kula nyuwun Jembare dadamu. Longgare atimu. mugi linebura ing Kang Fitri. itu baru muridku. Kang. Loh, budane sapa iki? Bundaku. Weh, kowe ta? Kowe ta, Prek? Oh, lho, lah, anakku Nedi. Alah, mbok wis ben ning kene to, Prek. Bocah mulih ora rungo ya urung karo anek gelem e lho. Lah apa kowe ora kabotan yen anakku ning kene? Ora ya, aku ki malah seneng iso nggo kanca paijo. Ya ngene, Kang. Yen pancen anakku krasan ning kene, sekolahe tak pindah kene sisae. Karo kae lho, bundaku kae nggunen. Udah nyari, Mbok, tinggal kene. Iya, ora apa-apa nggunen. Is oke. Ngomong-ngomong wong kiki bodo-bodo kok ora maaf-maafan to, Pak? Iya ya. Nganti lali aku. Sugeng Riyadi ya, Kang. Yen ana kita kituling rembug. Lah kok padha kata-kataku. Grusa-grusuning pandakwa. Padang petenge polat, Lika-likune tumindak. tak jaluk jembaro dadamu, Longgare atimu. muga-muga dilebur ing Kang Fitri.